banget. Ya pasti ya ono. Enggak, aku rangi ono es gede banget sak ngono. Ora ono. Lah aku ora tau weruh kok. Biyen kan jek cilik-cilik dek tuku. Apa meneh gak kendok. Gede banget ya wisan patine ya. Tapi yang gede-gede ini mah ra enak ya. Ya iya. Mah blub. Ra enak ya harus tuwa. Malah bubur dagingnya ini. Gurih nek cili. Lele barangnya gurih nek cili. Ya iya ra iso masak. Sampai kodanya pitik lehar ini umur 1 sasi, 2 sasi, 2 sasi, karo 6 sasi. Ya nek daging, daging sing 6 sasi. Ya iya. Ya wis manut lah sak bagianmu.